Yo, atroy. Laju tegak bener foto manten kakang putri putri Domas Manggolo wadene sedaya pengarang pengiring pengunjung manten ingin dari kemarin foto monggo kasih foto malih mugi keluarga tung saking Banyudiri.
Aku tak sing muni amin. Ndongakne temanten kekalih Neniji. Khususe wong dadi manten iku sing genah niku pasangan. Pasane iku mboten sami. Contone srandal kiwa karo tengen. Kiwa dinggo tengen ya ora kenek. Tengen dinggo kiwa nggih mboten kenek. Pasangan niku ngoten niku. Dan nggih mugi-mugi sedaya kala wau dados sokakin kemanten estu. Dan nggih saking donga pangestu hati samiduh para pepundhen menika dereng karunungan nggih Pak Bu jenengan ngestreni temanten iku sak dongane ndongakne dumateng kaki saha temanten mugi-mugi barokah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala saged mahanani duman kula lan jenengan sami estu kalenggan punika kaki temanten saha temanten saged dados keluarga ingkang tuhu sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun nggih waosan doa ing mangke dumateng panjenenganipun Bapak Zainal ugi boten andhang katalumpen katur dumateng Bapak Zainal kalenggan mriku handika katuran rinci sabdo tomo wasito adi wurusito woro ugi ma'iudotul hasanah menawi coro arabi katur dumateng jenengan Bapak Zainal menggunen sasono sabdo kawula aturaken Allahumma sholli ala Muhammad ditabuhno gak tangkap monggo dumateng jenengan Bapak Zainal ya wis rasa mbok tabuh pangapunten pangapunten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa ni'matuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil haqq basyiran baina yadayil qiyamah. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad rasyada wa may yasima fa innahu la yadurullaha ta'ala syai'a. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an nikahu min sunnati famang rogiba an sunnati falaisa minni. Wa qala aidon ya ma'syarasy syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwad wa innahu aghaddu lil basar wa a'addu lil farj. Sadaqallahul azim. Al-mukarram nyanipun para alim ulama, para bini sepuh dalah sepuh kasepuhan adi sepuh ingkang sih satuhu kinabekten, para undangan kakawah putri ingkang kawula hormati, pengarah manten saking Boyolali ingkang kawula hormati, keluarga besar hadroh saking Sukorjo Banyu Biru ingkang kawula hormati ugi
Dimas temanten Sarimbit gak ketok ngantene. Kling-klingan anu kamera. Nah. Ingkang berbahagia. Mboten wonten atur ingkang pantes kawula aturaken minangka kangge mukadimah ing enjang siang punika kejawi namung atur ajak-ajak nuju dhateng kesainan. Pramila monggo kita sareng-sareng muji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat rahmat taufik lan hidayah dhateng kita sedaya sehingga ing enjang siang punika kita saged makempal manunggal silaturahim datengi undanganipun Bapak Sidin sakeluarga kanthi wilujeng boten wonten aral satunggal punapa. Salat lan salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nedahaken nuntun dhateng kita dhateng margi hak dhateng margi kang leres dhateng margi ingkang insyaallah kula panjenengan sami pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh kakung putri ingkang sesatuhu kinabekten mriki kawula minangkani pamundhut saking nyanipun Bapak Sidin sakeluarga supados kawula ngaturaken mauidhah hasanah pitutur ingkang sae ingkang katujuaken dumateng Dimas temanten Sarimbit khususipun umumipun dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ananging kula mangke mboten badhe matur ingkang kathah-kathah awit wekdalipun dipun batesi umume wonten ing daerah mriki niku Pak menawi wonten walimatul ngurus niku saderengipun wekdal zuhur niku kudu sampun rampung. Mila niki sampun jam 11 kirang gangsal menit. Niki rada digebut mawon nggih. Nah. Amargi nggih nek naminipun walimatul ngurus utawi mau ngidho hasanah niku nek digawe suwe-suwe digawe dawa-dawa niku umume lali mantene niku umume mangke iso jedul penyakite. Lah penyakite wong sing ngrungokne mau ngidhah hasanah niku biasane niku saking pangendikanipun tiyang ingkang alim niku sepindah niku pantatipun menika raos panas mila nggih mingset mawon ngoten kudu wis ndang blayu mawon. Niki kaping sepindah ingkang kaping kalih penyakite wong sing ngrungokne mau ngidhah hasanah niku biasane niku mboten kersa ngrungokke. Ora gelem ngrungokne. Wis tau jane. Paling ya ngono kuwi wae. Ingkang kaping 3 biasane penyakite wong ngrungokne pengajian to mau ngidhatul hasanah niku ngantuk. Biasane ngantuk. Lah niku penyakite wong-wong ngrungokne mirengaken mau ngidhatul hasanah utawi pengajian miturut pangendikane para alim. Nek mboten klentu Imam Syafi'i. Kula tambah melih sakniki. Siji, penyakite wong ngrungokne pengajian niku
Zaman saiki mun munculnya sak sampunipun pandemi. Ya kuwi kitab gepeng, HP. Pokoknya anggar ngokne pengajian kok wis nyekel HP, buka HP niku wis blas pengajiannya ora digatek. Niku biasane, Pak. Mula kangge ngitali wontenipun penyakit-penyakit niki, monggo keluarga besar Hadroh niki monggo ditabuh melih nggih, maos selawat nggih, maos selawat. Salat apa jarene? Ning mengke ampun bareng kalih kula lho Pak, Mbak Mas. Jadi aku sing muni. Ngono ae munine bareng karo aku ora tepe gathuk kula karo tabuhane jenengan. Nggih, kajenge rada ical ngantuke nggih. Penyakite kajenge rada ilang. Niki janjane entuke mubalek sing kondang-kondang niki. Kula namung nerok-nerokne. Heeh. Mengke disambung Pak Bu nggih. Nah. Iki lagune Gedang Kluthuk. Nah. Iya. Gedang Kluthuk ora enak Pak nggih lagu. Ya ora apa-apa. Ini kula disirin, kula warerien mengke disaut Pak Bu nggih. Gedang Kluthuk gedang mateng kabeh. Gedang Kluthuk gedang mateng kabeh. Aku ya ora tau nyanyi. Ayo. Sapa sing ngantuk, sapa sing ngantuk? Lambene nduk. Lambene nduk. Nggo dibeleni. Sareng-sareng Gedang Kluthuk, gedang Kluthuk mateng kabeh. Sapa sing ngantuk, sapa sing ngantuk? Lambene nduk. Wong penging nabuh sik yo mesti tabuh to jar. Dome ora gathuk. Lah selawate engko tabuhan. Ngono. Allahumma yo. Gedang Kluthuk neh. Gedang Kluthuk, gedang Kluthuk pangan ulah. Sapa sing ngantuk, sapa sing ngantuk? Lambene Allah. Saya kula inggohi, iki gak Gedang Kluthuk. Banyu bening dicampur apa? Areng.
Wajahe glowing sikile ireng. Ayo Allahumma sholli wa sallim pun nggih pun selak zuhur nggo. Para binatang kakung putri ingkang sih satuhu kinabekten. Muni dawuh penyanipun Bapak Sidin kawula kaaturan supados paring monggo hasanah ular-ular dateng temanten Saribit kusipun umpun dumateng kula lan panjenengan sedaya ingkang wonten kegayutanipun kalian pernikahan. Nikah niku salah setunggaling ibadah. Mas sapa iki jenenge? Ora diparingi asmane. Mas Syahrul ya. Mas Syahrul kalian Mbak Fatkul Janah, Mbak. Nikah niku salah setunggaling pangibadahan dening Allah Subhanahu wa taala. Mula tiyang niku menawi sampun nikah, ya, tiyang niku menawi sampun nikah menika saged dadosaken perkawis ingkang wawunipun menika dados tumindak utawi perkawis ingkang dipun haramaken dening Allah ning sakwise nikah niku saged dados perkawis ingkang dipun perintahaken dening Allah lan saged dadosaken pahala. Niku babakan nikah. Saderengipun Mas Syahrul ya, saderengipun Mas Syahrul kalian Mbak Janah niku nikah, saderengipun nikah menika panjenengan nyawang wae lho karo Mbak Janah jenengan dosa. Nggih. Kuwi lagi nyawang. Apa meneh nek demok kuwi dosane luwih gedhe. Mula nikah iso diarani perkara sing iso ndadekake sing maune dosa iso dadi oleh ganjaran. Mergo nek demok ora nyawang ora di paringi dosa kalih Allah niku mengke mung sak senenge dhewe. Bar nyawang yo demok. Bar demok oleh. Bar demok terus diteruske leh demok. Terus akhirnya demokan. Lah niku sing diharamke kalian Allah. Mula Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ndhawuhi kalih perjaka sing urung nikah utawa prawan-prawan sing urung nikah kuwi supaya enggal-enggal nikah menawa wis duwe
sangu kanggo nikah lan utawa nek wis oleh jodoh utawa pasangan sing cocok dinggih nikah. Ya masyara syabab, ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he para pemuda lan pemudi, nek seliramu wis wani nikah lan seliramu wis duwe sangu dinggih nikah lan ya wis ana pasangane sing mbok nikahi, ndang padha nikah. Mergo nikah kuwi bisa ngremake marang peninggal, bisa nentremake marang syahwat. Niku ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaih. Dene tujuanipun nikah kuwi Mbak Janah karo Mas Zahrul niku supaya uripmu kuwi bisa ayem lan tentrem. Nggih. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Niki ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Setengah sangka tanda bukti kekuasaane Allah, Allah wis nitahake marang sira, Allah wis nitahake kanggo sira kuwi azwajan ing judul sing supaya sira kuwi padha bisa urip ayem lan tentrem. Niku tujuane pernikahan. Wong nikah niku iso ayem tentrem menawa anggone nikah mau mboten kleru anggonipun milih jodoh. Ora kleru anggone milih jodoh. Sampun dipun anjuraken pun nikahaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Carane kita milih wontenipun jodoh. Tungkahul mar'atu li'ar bangin lima liha wali hasabiha walidina fatfat bidzatid din taribat yadaka. Nikah ana wong wadon ki mergo patang perkara. Siji, golek wanita sing lima liha, sing sugih. Sing nomor loro, golek wanita sing khasabiha, sing jelas nasabe. Sing nomor telu, golek wanita sing jamaliha, ya kuwi sing ayune. Sing nomor papat ya kuwi golek wanita sing apik agabane. Falfar bidzatid taribat yadaka. Bejo kemayangan menawa wong kuwi nikah sing dipentingke ya kuwi agamane. Mestine nek golek jodoh koe papat iki entuk kabeh niku ya tangeh lamun. Kadang-kadang nek sugih ngeten niku ya imane utawa agamane nggih kurang apik. Ayu rupane ya ngono, agamane kurang apik. Nasabe jelas, kadang-kadang nggih agamane kirang sae. Mila dipun ngendikan dening Kanjeng Nabi, sing penting ya kuwi agamane. Mila bapak-bapak, ibu-ibu nggih, menawi pados anak mantu niku
sing dipilih ingkang langkung rumiyin sing paling penting nggih punika agamanipun. Senajan to kuwi ora sugih saithik, ora ganteng saithik, niku sing penting agamanipun. Insyaallah keluarga ingkang dipun pilih kanthi agamanipun menika saged dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos kita milih jodoh pokoke lah sing penting ayu. Perkara ora duwe agama, perkara ora salat, ora apa-apa, sing penting sugih ayu. Semanten ugi mbak-mbak sing perawan-perawan iku nek golek jodoh ya milih agamane. Mula sing sik dhewe kudune sing ditekoki nek nglamar kuwi ya kuwi agamane. Aja sing ditekoki sing sik dhewe kuwi kowe nyambut gawe apa? Hasilmu sepira? Tumpakamu apa? Lah menika mboten saged ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Niku sepindah inggih punika kangge gayuh wontenipun keluarga ingkang sakinah mboten klentu anggenipun pados pilihan. Ingkang kaping kalih inggih punika aja nganti lali kalih sing gawe gesang. Inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Nek ngantek lali karo sing gawe urip niku ngendikanipun Allah mangisatang dongka. Kowe ora bakalan diwenehi keluarga ingkang sakinah ning malah diwenehi ya kuwi keluarga ingkang berantakan. Mila Mbak nganten sekalian niki sasampunipun jenengan nikah menika ingkang paling baku aja nganti lali karo sing menehi jodoh karo sampean. Sampean sing menehi jodoh kan Gusti Allah. Dadi uga kena lali. Apa ingkang dados napa ingkang dados perintahipun Allah menika kita laksanakaken nggih. Sing penting salate Mas, nggih. Salate ampun ngantos ditinggalke wonten ing wekdal ingkang kados. Napa kemawon nek jenenge salat niku paling penting. Salah satun man hafadha alaihina wa huwa waliyun li haqqan wa maidzainahu wa huwa ngadu li haqqan. Nggih, ana telung perkara sing sapa wong iso njaga marang telung perkara kuwi dadi waline Allah. Ning sing sapa wonge nyak-nyakke marang telung perkara mau iku dadi ngaduwul lillah, dadi mungsuhe Allah. Apa kuwi telung perkara? Ya kuwi as-sholatu, ya kuwi salat. Sing nomor 2 as-shaum, ya kuwi poso. Sing nomor 3 wa ghuslul janabah. Niku penting. Nggih, aja nganti kita ninggalaken dhateng tigang perkawis kala wau. Lah niki Mbak Janah karo Mas Jahrul iki nganten anyar iki mestine nek wis para esuk ya mestine ya ndang nek bengi kas napa nggarap PR nggarap kewajiban Mas, nggarap kewajiban niki wa huslul janabat. Aja nganti mandi janabat. Nah, Mas Mbak nggih, ki ngrungokne protokol. Mboten Mas nganten tok, dadi kula panjenengan sedaya menika menawi kas ngeten niku kula panjenengan sedaya nggih ampun ngantos ninggalaken niku bahaya sangat. Tek mboten bahaya ngaduli dadi mungsuhe Allah. Ya ki sapa? Wong sing ninggalke adus janabat. Niku para piniah kanggo putri ingkang sesatu kinabekten delok jam se. Nah, duhur karek 10 menit. Kula sampun matur saderengipun duhur walimatul ngurus kedah rampung. Mila menika Mbak ingkang saged kula aturaken nggih mugi-mugi bebrayan agung panjenengan menika sageta manggihi sakinah mawaddah
pikantuk ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sareng-sareng ndongaaken Adimas temanten Saribit awit kula panjenengan sami dipun dawuhi dipun undang dening penyanipun Bapak Sidin menika ingkang paling baku menika supados ndongaaken Adimas temanten Saribit menika nderek lampahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rikalanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika samarep dumateng sahabat ya ingkang sahabat kala wau Abdurrahman bin Auf niku pinuju piyambakipun napa niku kenging nggih. Kenging kuning-kuning nggih, kenging gupak kuning-kuning ngoten. Lajeng Rasulullah semerep dipun tangkal karo Rasulullah, "Hai Abdurrahman bin Auf, kowe kok lagek kenek kuning-kuning kuwi lagek kas apa?" Dipun jawab dening Abdurrahman bin Auf, "Nggih Rasulullah, kula kala dalu nembe nikah kalian wadon tawi perempuan lan inggih sampun kula paringi mahar ingkang agengipun nggih punika napa niku seageng biji kurma mas." Lah mriku Rasulullah lajeng jawab, "Barakallahu laka wa baraka ngalaika wa jamanga bainakuma fi khair." Mila kula panjenengan sami dipun undang dening penyanipun Bapak Sidin menika nderek lampahipun Rasulullah. Kula panjenengan sami kaaturan ndongaaken dumateng Adimas temanten Saribit. Dipun lajengaken dawuhipun Rasulullah, "Aulim walau bisa tin." Sakwise kowe ndhawuhna ijabna putramu kuwi ya aulim enekno walimatul murus ya raketan mung sederhana. Niki nek digawe cilik-cilikan nak dawuhipun Rasulullah menika kon cilik-cilikan senajan to sing mbok sembelih wi temple niku maksudipun ora kok mbleh temple tenan. Ning kon ngenekne walimatul murus senajan to mung cilik-cilikan. Watake engko terus ngenekne walimatan temple dibeleh. Dinggo apa? Niku namung dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun ibarataken nyembelih temple ngoten. Raketang cilik-cilik aulim enekno walimatul ngurus. Lah niki nyanipun Bapak Sidin sampun mundi dawuh dumateng dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasampunipun ngijabaken kabul putrinipun niki dipun wontenaken walimatul ngurus lan dipun dongaaken kados donganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala wau. Monggo kula ingkang maos monggo kita amini saestu mugi-mugi doa kula panjenengan sami pun sebagai dina Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim radallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka ngalaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka ngalaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka ngalaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana auzi'na an nashkura nikmatakal lati an'amta alayya
wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardo wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Semanten menika ingkang saged kula aturaken wonten perintah klentunipun kula nyuwun ngapunten ingkang sakarepipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten kula nuwun sih ring resepsi kalenggan beriku. Katur dumateng sedaya para tamu muga hati jara menika pitutup kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Katur dumateng Ibu Jurbas Saniti Busana Pangarga Busana manggonen. Rama Ibu Kakanthi miyat saking madyaning sasana jajar PP mangjali nderekaken konduripun para tamu. Para tamu kagem putri para bini sepuh para peden ingkang dahat minulya ing budi kaliyan pun sampun karambungan Purwa Madya Wusana kaleksanan kasembadan lulus nilus kala tan manggih pambengan sekara-kara anggenipun dhaup kagi nilih panten kaliyan menika mugi-mugi dados keluarga estu tuhu sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Saking kawula pribadi miwah sedaya para kru kathah kekiranganipun kathah kalepatanipun nyuwun agung samudra pangsami. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wa minna rasuli sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.